Sunuk moyo winaya ngasepi sumempon telenging kalbu wilahing wilahing nam astu namas idang mas tumring jagat kawong lusran tondo kawisaning pisana sono sinawungan langan wilopo estu masih lestantun lampeng buddha jinantur tutur katila tetila tulat mring palasdying praja winur situng mupomo parang sugih tuming jaman purwa winar taming loto manggung teka pasaning wita Orengging perambang kang matumpo-tumpo trengkang dinama-dama panggung sang murweng kota Anenggih negari pundi ngingkai padi dasa purwa eka wulan sejat diluwih dasa 10 purwa araning kawitan senajan to kathah para kawula Krisna marang pratiwi kasungan ing Akabukasa kinabet ing samudra pintra umpat dinagari 1000 tanantuk sadasa satustan bisa ngaturaken kalih anenggih ing kinarupa rakaning carita yuk purwaning kondo kang apantes kinaru berbuka murciting kawi ora kaya deging negari Ngastina ya Grajahaya ya sinebat kraton Liman Benawi ya kraton Uru Janggala mula bukane dumadi kraton wujude watu sak gajah ingkang dumunung wonten ing sak ngisoring kayu ing asmapane wonten sak pinggiring kali Gangga kang amurwani babat wana amurwani jemenenata ajur Prabu Dahyaka kang ing kono sak surute Prabu Dahyaka nurunaken Prabu Gajendramukha Prabu Gajendramukha nurunaken Prabu Hestimurti nurunaken Prabu Puru nurunaken Prabu Kuru nurunaken Prabu Sentanuraja nganti tungkeng jaman samangke lamun to negari Ngastina 7 turunan parandene Mas sing ketingal lamun to agung panguasane ageng pangaribawane ayom nayakane ayem kawulane agung panguasane kayata datan luntur nganti kathah pradatu manca negari kang samya manungkul tanpa krana ginebaging panca ring pengangkah amung arsang ngudi marang sawabing negari angudi marang sawabing kang tetinggal negara nganti kaloka kondang lamun Raja Ngastina sijining ratu Bubala Raja raja kang menang marentah lan ngreh marang para ratu ageng pangaribawane
ora ngomongake para ratu Mancapraja. Sanajan tokat kawula cilik kathah kang samya kinyut kalincut katuju prana marang kautamaning negari Ngastina. Satemah kathah para kawula alit kang sami brungkat impul boyongan sakluwarga ninggal marang bumi wutah gedhe rela dadi warga negara Ngastina. Pramila nurasaya sekedhik kawula Ngastina lan isa wingguh kathah ibarat papan biar dinulu katon rupak awis kokeng para kawula. Ayong nayakani saiki lamun Tanayaka Praja Ngastina datan bentenaken marang kawula cilik rinangkul ing kono sami sahib saewu kapti ing pengangkah anggayuh marang tata raharjaning negari mulyaning praja. Kang rumangsa dadi nayaka datan men kang muwani merkang saka paugeran. Kang rumangsa dadi kawula datan men kang muwani nerak sangka anggraning praja. Ayem kawulane candraning kawula kang mapan wonten ing plosok pradusunan candraning kawula cilik. Tan kang samya sambat kecingrangan gecanyur Pratina kalamun wong agung ing Astina agung daning natu marang para kawulane turta kawimban para kawula ing Astina darbi paugeran ing arsa Suntrada ing madya mangun karya tut Wurandayani ing pangangkah tan kang nindakake Durjana anggayuh marang katentreman tan kang nindakake Culika anggayuh tumraping karahayon atut runtut sayu rukun ing dinasti sangyaning para kawula Ngastina. Gesang guyub bandul krompol anggayuh marang tata raharjaning negeri. Pinunggal candraning negari titiwanci wong agung miyos keng Datulaya. Den ayap sangyaning para mban ngisar ngampil upacara banyak dalan sawunggaling harda wali-wali badak kendi kencana katemas. Lega dampar meger-meger pindha tunggu Jinungkarta yayah Jawata kang Ijawanta awis sangka busananing kang sinuwun ngajengaken marang Warangka dalem Ngastina pepatih Ngastina kan patih halus sing kuning lenggah wonten ing kepatihan Palasa Jenar. Organ pati harus sing mengkaraken marang Mandura Prabu Baladewa kang ing kono kinanggenah pinangka agul-aguling para kadang Kurawa kena sinebut lamun pengayoming negari Ngastina Prabu Baladewa. Wong agung prisa marang ingkang raka rawuh sigra nggih ngacaran wis kepareng jajar ing samadyan Stinggil. Prabu Baladewa mengkaraken marang Ujeng Ngastina sang Tapa Begawan Druna Yursi Kumbayana iya sinebat Durna mengkaraken marang Raden Kartamarma kang pinanggenah ngatur marang sangganing Radyabala pepet rapet pipit lampit ngene samya marak swan sangganing Radyabala sikap ing dedamel Ditiwancu kagem semdaning sabda kajating Radya jumeneng surat mbata rubuh ngurmati marang wijining pangandikaning kang sinuwun ibarat kono negara kang klebon pamuk saka manca praja cipta wiringgane kaya maju saksek.
Soroti kegonang serentang padang kasorang pacareng kekono dasare mangsa katiga himbauan naweni jeneng Solo katenem karya wigana karya wigana miwah sineng wana sineng wana reksa kang tinunu Sirdinon ing pasewakan Busana Sutra kang maneka warna Sebagung puspiteng udyana nyang pancrakang sarwa rukma Narata
Abrabrabanyo semirat kenyaring tejo liwaran klera kilat sisring tadet wembo kekontom rek nging amri nging katiuping maruta katiuping maruta mando sebaran kang mangambar kungas mangambar kungas ngabeke jroning pasewakan Anjay nganggo spitorum kasiring samirana sekarang kadung mangambar jagat manik raja diwaku paman Haryo Sengkuni kawula nuntun timbalan ngadhawuh nggih Bapak Andir sedaya para kadang Sata Kurawa ingkang samanggi sampun marak swan wonten ngersa manira paman kula nuwun pangestunipun anak Prabu sampun boten wonten ing mujiwan sampun katata lan sampun katiti lan ugi sampun permati anggenipun sami makswan para Kurawa kirang pitadosipun kepareng kula ndangu dhateng Kakang Durna jer sedaya menika ingkang kapatah dipun pasrahi namung kula kalian Kakang Durna pinangka sesepuh kawula nuwun syukur Bejo Sewu paran pawartosipun sedaya para naika projemdak ing para kawula menawi kinten benten dadak piran kampuh jinggo muran datan Puradu mawon kawula nenging dipun ingin bapa sedaya para naekaning projemdak ing para kawula mboten wonten ing klewu kewajiban senajan kekiyatanipun para kawula namung saben atura warsa nanging tansah ngaturaken bulu bekti miwah glondhong pengareng-areng kunduk ngabyantara anak Prabu syukur Bejo Sewu tetelo yen to paman pangit pangaduring negari kaprayogan lenggah langkung rumiyin paman kula nistakaken dawuh sakdenipun ingin bapa prayogaken sowan kepareng kula ngaturaken sungkem pangabekti niku kunjuk sandhaping padha anak Prabu manira tampi Koko Prabu kepareng sak samunipun Koko Prabu lenggah ngirahi ngaturaken pambagya rawuh jingandika Koko Prabu Baladewa katampi tangan kekalih Yayi pangendikanipun Yayi ingkang sampun rumentah ingkang raka
upami Yayi menika kadang kula werda panjenenganipun kula tampi tangan kalih kula peteraken wonten ing mestaka pinangka jimat. Koso wangsul Yayi menika kadang kula mudha panjenenganipun Yayi kula peteraken dodo kendelo sami-sami. Praptanipun ing ngroko manggih ing kawidadan mboten kirang setunggal menapa mboten langkung ing ngroko ngaturaken budya pangastuti kunjuk sanipun Yayi. Kapundi wonten mestaka Koko Prabu mekaten. Kaprayogan lenggah ngestaken dawuh. Bapa Pandhita Durna Karaharjan rawuh jenenganika Bapa Pandhita Durna. Mbok menawi sare Kakang Durna pun sarena dereng dicuni nembe napa ngitung sumbangan. Oh. Gandeng ditekani para brahala-brahala. Ana ketekan kok brahala dipun timbali anak Prabu nganti ora migatekake. Nimbali dhateng ing bapa nggih. Karaharjan Bapa Pandhita Durna. Inggih, awis saking pamujinipun anak Prabu kados widagda pisanipun bapa mboten langkung keparing bapa ngaturaken budya pangastawa kunjung sanipun anak Prabu kalono. Kapundi wonten mestaka pinangka jimat Bapa Pandhita Durna. Lah iki. Kaprayogan lenggah. Kula ngestaken dawuh, kados mboten kirang prayogi nggih. Kokono semene. Nyethuk Dimas Kartomarma prayogake nggon ngadhep marang pun Kakang kados mboten kirang prayogi Koko Prabu mboten langkung kepareng ingin ngaturaken sungkem pangabekti Pak Tombo Dimas Kartomarma kundur sabdo mawantu-wantu kunjung sanipun Koko Prabu sewu kalpatan nyuwun ageng pangabsama liripun Koko Prabu rawuh mboten tumuli kula papak saking sak banjawining merangkah ampun ngantos Koko Prabu kagungan pandhakwa yen tenging rai setunggaling nalindra ngagungaken dhumateng panguwaos pramila saking menika sak samunipun Koko Prabu rawuh ibarat negari Ngastina manggih ing pepeteng ing wanci panglong Koko Prabu rawuh kadidene obor sewu ing andhatengi ketingal sumilak padang petrawangan prasimanah kula Koko Prabu. Yayi ampun ngantos Yayi kagungan pandhakwa mekaten ingin ngroko adeng tumuli saged pemanggihan dhumateng Yayi Prabu menapa ta wigatosipun Yayi Prabu ngempalaken para sepuh nimbali dhateng Rakapara jengandika kula ingin tumulya badhe cumadung dawuh punapa dene Yayi nimbali dhateng ing raka wigatosipun kepareng awon sae leres lepat kula triparing jarwa dhateng ingkang raka Yayi sarja kesuma keperanan kalian wanudya malih senajan to sampun mapinten-pinten wanudya nying badhe dipun boyong sarja kesuma tansah gagal tansah cabar bilih menika wonten pawartos wonten setunggaling nalindra ingkang kagungan Atmaja putri Nalindra Sungging Wana wanudya menika sayembaranipun boten kanthi sarana bondo perbiya namung sayembara sinten ingkang kiyat njunjung dhateng wanudya menika ing badhipun ladosi saklaminipun Koko Prabu nyuwun pemanggih Sungging Wana menika negari pundi? Oh leng-leng ramyang kang drewang candra kadawengan sumuing tias katuritan klima
biadaning rujet rem triya manawung triya manawung kekuwung ingkang wis sesa tanono kang kuci muraras tanono kang kuci muraras Jagat Dewa Bathara Yayi katiparan Koko Prabu nembe punika kula midhanget ingkang nami Kraton Sungging Wana. Nggih. Paman Sunguni sampun nate prisa? Dereng. Nek sunggingan sae ngertos ning ya larang. Klebet mara sepuh sungginganipun sae. Prada Mas, grenjeng. Paman Durna, kula nggih sampun pirsa Sungging Wana. Mangkiriyen. Sungging Wana meniku mbok menawi tanggi kalian sunggingan. Sunggingan Solo. Alkit ini lho. Alkit. Ono durung kok ngerti alkit. Yayi ketingalipun nembe punika kula midhanget yen ta wonten negari ing awasta Sungging Wana paman sing puniki wala dereng pirsa paman dunuki dereng pirsa lajeng kersanipun krana kondhangipun Putri Wahyu ngantos keperanan ibarat edan kepali Buddha ingkang putra Sarju Kusuma kula semanggaken pambudidayanipun Koko Prabu mulih Sarju Kusuma saged kasembadan anggenipun palakrama Koko Prabu sayembaranipun menapa nggih sinten ingkang kiyat njunjung dhateng Wanudya menika ing badhe dipun ladosi saklaminipun upami menika mangke Kurawa sedaya nglebeti sayembara saged kula kinten saged pawan Kakang Dana gandeng samaniku ndudaya suwe mangke njunjung-njunjung ora ketan mung sedila sinten ngertos yen kuat njunjung dhateng wanita ingkang dumunung wonten Sungging Wana niku Mboten. Kula pun wong tuwa ora iso apa-apa. Ya klithak-klithik ora kok diampiri cacah niku nek ora ya ora. Pun nglumpuk. Napane? Dosa kula nipun nglumpuk. Oh. Terus pun mboten ajeng gawe masalah malih pun. Kula pasrahne can nom-nom niku. Mung nyatane ora tau klitik-klitik ya anake imbuh terus. Anggih niku eleke. Kurawa enten kok niki. Bocahe 6. Anak cah semono kok anake 5 ting pecicil iki. Piye? Malah tambah siji 6. Niku mergo kurang srawung, kurang dolan. Nggih. Karang ya gaweane ming nyetuk ning omah. Sing disugih ngudu wayang dadi. Ku bar nyuwun yo ndak. Kula aturi pasrah dhateng Kakang Durna Kiwala, jersipatipun Kakang Durna menika pendhita. Tentu mboten badhe kekirangan Igu Pamrayogi inggih supados ing mangke Kang Putra. Putu kula pun sarjeng semua kasembadan ing sedya. Palakrama dhateng Wanudya kasebat nggih. Nggih. Namung ingkang raka mboten saged matur ateges mboten badhe dados pepalang nanging ngaturaken bilih wonten sabdaning para sepuh
siji pesti loro judul telu wahyu menika Ratna dimereni. Nggih. Badhe dipun budidaya. Yen manyen menika dadi judulipun kula kinten mboten badhe klampah. Kaboyong prunan kula pun sarjuk semula kula suwun kanthi sanget. Ampun ngantos sarjuk semua menika sanget-sanget cuwa yen to gagal malih anggenipun palakrama. Nggih, Koko Prabu. Nggih, sak ngoten niku pancen leres dados ngendikanipun anak Prabu Baladewa. Siji pesti loro judul telu wahyu menika Ratna dimereni. Nyatanipun kathah ingin pinangka conto anak kula kemawon. Nalika semanten sarjuk semua ugi keperanan dhateng yoga kula Antiwati. Sampun sarembek kula kaliyan anak Prabu ewa semanten Antiwati tresnanipun kaliyan Patih Udawa. Nggih. Mbok menawi menika sampun pinesti judul dawuhipun. Nggih, Paman. Lajeng malih sarjuk semua keperanan dhateng putranipun Nala Gareng ingin kasih Dewi Nalawati ugi kawon rumiyin kaliyan putranipun Petruk Kantong Bolong nami Lengkung Kesuma. Nggih. Menika judul mekaten Paman. Ewa semanin yen Kakang Durna saged angewahi tumrap sesebatan utawi panjenenganipun para sepuh siji pesthi loro judul telu wahyu kula mboten mangertos. Cobi Kakang Durna katimbalan. Paman Durna kadiparan pamanggipun. Ngaten nggih. Yen kodrat nika saged dipun wiradat. Lair kakung kepengin dados prawestri menika gampil serananipun. Nanging leres dados ngendikanipun anak Prabu Baladewa siji pesthi loro judul telu wahyu menika mboten saged dipun mereni. Malah Kakang Durna piyambak saged minangka conto. Nggih. Kakang Durna menika pendhita. Kathah wanudya ingkang angampingi dhateng Kakang Durna, kathah wanudya ingkang kelencur dhateng Kakang Durna semanten. Siji pesthi judul dawuhipun kalian kapal ngene. Lak tegesipun panjenengan judulipun menika. Mboten kok judul didune. Ontene ming niku. Oh. Lah nek sepo-sepi sepenana ming niku ajeng pripun? Saanane lah. Ngoten mawon ajeng pripun sampean? Mboten napa-napa. Kula semanggaken anak Prabu Jaka Pitana. Yayi, upami to Yayi. Pasrah dhateng Paman Durna Klatri, pasrah mangke keng Raka badhe nderek ngigohaken lan nderek budidaya murih sarjuk kasembadan anggenipun badhe palakrama Paman Durna. Kula nggih kula pasrah dhateng Paduka Borong inging wayah saged dhaup selane akrami saking Paman gagal nggih awit saking Paman Durna. Sikara bala kang tumingal perang campu kang samya medali tong blerat dadet beleting kanda dayang kung menguncang didi benjang sangat diladinya medali ngumus Tresta Surawilaga kaya buta sing ngregil pasti jaga dendanya mengambak boyo awan wonten dawuh Kurawa Kabidalna sedaya nggih sepados ngagem busana seragam. Oh inggih ingin dawuh Kakang Durna menika panjenengan ketua Kurawa. Terus pundi? Seragam iki. Oh nggih nggih. Nggih mangke sing selo diseseli sing ora seragam ora apa-apa. Ning kabeh kudu seragam. Nggih nggih. Sing aja nganti nyewa lho. Nggih. Krisan. Oh nggih nggih nggih. Najan tok kris manten kudu dienggo. Nggih nggih.
Selope nek iso ki apa kabeh? Dadi le mlaku bering ngoten. Pokok seragam napa-napa seragam iket seragam klambi seragam jarik seragam keris seragam nggih? Nggih. Setaget seragam. Nggih. Nggih, mangke kula tatani. Kartomarma pamit marang rakam. Nggih, Paman. Koko Prabu nyuwun mapindhiraken pindhahipun Paman Sengkuni. Ngati-ati Dimas. Koko Prabu kepareng kulatri Mranata dhateng para Kurawa. Nyuwun pamit ingkang Araka Yayi ndhiraken widodot nyahipun Koko Prabu. Inging bapa nyuwun pamit nata lan ngatur sedaya para Kurawa ampun ngantos kados dinilai-alit Paman Haryo Sengkuni. Paman. Kula nggih. Kok ndomblong. Mireng kudune 6 kok 5. Nek kudune 5 dimestek ya loro ora kok 6. Ingkang bapa katimbalan cumadung dawuh. Monggo manjing wonten kedaton. Kula tringrimuk dhateng manahipun Kang Wayah. Mugi tansah tatak lan tetek manahipun. Anggenipun badhe anggayuh dhateng putring Sungging Wana. Oh nggih, mangke cekap ing bapa ing badhe. Ngrimuk dhateng ingkang putra putu kula pun sajogsi mok nggih. Nggih. Monggo kundur kedaton. Nggih, Paman. Titiwan wong agung arsa kundur anggedaton ngesti marang sabda Pendhita Ratu. Sabda pangucap Pandhita temen ratu ngarani Sekimah pengendikaning Pandhita tan kena wolawali sabdaning ratu sepisan rata tiyang saknegari. Ibarat pindha tirta Kresna kang tuwing glancang sita yen kepareng ayu nganti mebeh. Wong agung arsa kundur anggedaton jlok sangka ing palenggan. Tinampi gamparan gading. Yen lamun wong agung yayah nalindra kang ngarsa paring bedana.
ngrasake kowe mah mumet aku. Wong wedok tapian kok urigan nganti bleduke mabul-mabul. Joget iki mau. Ah iya sing ngomong sekarat sapa? Anakku padha basuki. Tiba 5 kake 6. Sakwise lungguh prayoga kowe mrene ora dhewe nglipur para sutresno gotong royong nyambut gawe ono ilano cikopa ayo enggal tata sayaene keblungan gong pindho aku. Malah udut to. Ora krasa. Golek sing lalu njagur ndase dhewe diel. Odiar kowe. Kowe tak timbali nganggo Asmarandana Ketoprak iki sing rawuh wong seni kabeh. Gek mongko sing ngiringi anak-anakku lulusan saka isi. Apa rasaya mrinding arep pamer apa saiki? Wis. Sing ngendang adikku ya kakangku. Suharno SSN kuwi ya dalang wis ora mumet. Sing kagungan wayang Mak Cilik Margi dalang mongko dirawuhi panjenengane Bapak Kepala Sekolah SMKI Ngayogyakarta Bapak Sunardi kuwi ya luwih saka dalang mergo guruning dalang. Wis sing rebab dulurku tuwa Mas Bagio putra Swargi bapakku gedhe Cermok Krusuk dalang wis. Sing gender anak dalang, sing ngempul anak dalang, sing ngenong adikku anake bapakku wis. Ya pancen cetha wong iki adikku apik-apikane tak kipatno ya adikku. Nunggal Pak karo aku. Ning ming kono aku diakoni nek kono ra pati ya dadi.
Sing nyaron dalang, sing kenong dalang, sing nyelentem makku cilik, wis. Putra Maduganda, putrane Simbah. Ya dalang, ya SSN, wis kepiye? Warangganane ya SSN kabeh no. Sing demung, sing lemu kae ngerti kowe? Kae penari balet. Nama kok gangsingan bumbung. Cah siji kae sing tak kangeni, Mak. Bocah ora ndek swara ning glelenge jaman biyen melu Jodipati ku ndase gedhe banget. Saiki Surapati yo gleleng saiki. Sing aku garan gleleng apa? Wis arep kepiye arep pamer apa mongko sing padha lenggah piyayi-piyayi sepuh sing wis tumus tumraping basa tata krama wis gek sing di omah SSN Mas Bowo ngene ya nok janjane pancen ya ngono ki keturunan cara dene ngene kaya awuku kuwi awu dalang ya nek ana sing dadi dalang ora mukal njur kaya sing ngendang kuwi anake Pak D kuwi awu dalang dadi dalang payu ya ora mukal mergo mbah-mbahne ya laris njur sing ngempul kok payu kuwi ya putu dalang ya anak dalang dadi anak dalang kudu dadi dalang tanggane dhewe kae ana ta sing wedok tukang mutil sing lanang copet anake bajingan kabeh. Iya. Wis arep pamer apa saiki? Iki ujube bawa ya adikku lanang Dik Bawa kuwi Supitan. Oh, Supitan kuwi. Supitan kuwi ngilailani Kitan. Kitan kuwi. Kitan kuwi tetak. Tetak kuwi ndasmu. Takon kok tanpa nganggo leren iki lho. Aku kira ra ngerti. Oh iya Dik wong wedok Dik. Kitan ki apa tetak kuwi apa ngene nok. Dadi kuwi ngethok plempem ngono. Oh, nek ngono sesuk aku arep ngethokke, Pak. Kowe wong wedok ora umum. Oh, ora oleh. Ora, sing dikethok apa kok iki? Oh, nek dikethok ora oleh panrok oleh ya, Pak. Dengkulmu amblek ngono. Nek cukur panrok sakarepmu warangganane ya isih kuliah ana ngisi nggih dibiyantu karo penjenengane Mas Bareng Raka Siwi karo Junet tanpa sewiwi ising nek neng angkringan pilingane dikoyok kae Mas Junet. Oh nggo gawe aksi-aksi penyakit. Oh aku ora nggo aksi-aksi. Dadi neng kene ora baen-baen iki ditunggoni seni kabeh sing ngedrampe seni kek warangganane sing kuliah. Wah. Sewengi pira wiyaga kok ngene iki ya. Larang iki, Mak. Nah iya. Sing demungke wani nguyake nek suwang selawe nagih tekan omah. Karo metenteng nang arep lawang. Janjine piye janjine? Kurang selawe lho iki. Cah tegelane kae. Aku seneng iki ketemu sedulur anakku, adikku sing pernah anak, keponakan adikku. Ketemu kabeh ya iki sing jenenge sedulur seni ngene iki no. Guyub, rukun. Aku bombong kaya pamane kaya ndek anak sing iso gender pinter. Ngrebab iso kaya Mas Bagio kae. Kaya anak dalang ngrebab apik nyuling ya iso. Mas Taryo sing bonang kae gerong ya apik tau melu Pak Anom Surata. Kok saiki nang kene nang kono ngetengi sinden siji yuk mlayu. Suarane apik mbonang